saya atas nama pahala ingkang sampun tumpuk tinumpuk berhak untuk mendapat swarga jenengan Gusti. Begitu katakan Sarmi. Jadi anak mengibadah lemah hitung-hitungan keraku. Oke lah kalau begitu Kang Sarmi. Jibril ambil kalkulator. Tapi ini akhirat ya orang no kalkulator. Ini kan supaya ceritanya cetok dan bisa dicerna dengan baik. Jadi saya gambarkan malaikat Jibril ngambil kalkulator. Oh jadi sedekah dawuh Gusti. Malaikat Jibril mundut kalkulator. Anu Gusti menika kalkulatornya dadi kangge napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'd. Hadirat al-muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninggih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhirul kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Abdullah Ghafur selaku MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Klupuh ingkang tansah kawula hormati nuninggih, ingkang kawula sampun barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhirul kiram panjenenganipun Rama Kyai Afifuddin ingkang tansah kawula hormati nuninggih, ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Nur Aziz ingkang tansah kula hormati nuninggih, ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Fajar saking Gading Tanon ingkang tansah kula hormati nuninggih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Slamet saking Jenglung ingkang tansah kula hormati nuninggih, ingkang kawula pangrih. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Suranto ugi dumateng Bapak Kyai Zamroni ingkang tansah kula hormati nuninggih, ingkang satu barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustaz Tarmidhi selaku Imam Shalah An-Nur ingkang tansah kula hormati nuninggih, ingkang kawula mulyakaken. Dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai ingkang wonten dalam setat asma karimipun saestu boten irang-irang saking kawula kang kula pundi-pundi kawula pangati nuninggih, ingkang taati hormatan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suroto selaku Wakil Bupati Kabupaten Sragen. Alhamdulillah hadir kanthi langsung. Mugi-mugi rawuh Bapak Wakil Bupati Kabupaten Sragen andadosaken wasilah tambahan manfaat barokah perwasan kita menika. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak DPRD Bapak Sudimin ingkang tansah kula hormati nuninggih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos kepada Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Klupuh. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Supriyanto selaku Sekcam Kecamatan Klupuh ingkang tansah kula hormati nuninggih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Klupuh beserta anggota saha Ibu ingkang tansah kula hormati nuninggih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos kepada Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Klupuh beserta anggota ingkang tansah kula hormati nuninggih, ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng sedaya para pangembar pengganti pojok
para punggawa-punggawa proja paratur pemerintah desa Ngrombo, wabil akhos dumateng Bapak Eko Wahyu Mamat Arfianto. Bapak Mamat namanya panjang amat. Bapak Lurah Ngrombo beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sekdes, Bapak Kadis, Bapak Ketua KP, Bapak Ketua KPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing Tatang Rombo, kata sabar mati meninjil, kata sakula muliakan. Wabilah khos kepada Ketua Panitia Penyelenggara dan seluruh keluarga besar masyarakat Bulurejo wonten ing Jatiyah Mushola An-Nur lan sedaya para rencang almiah. Saya minta tepuk tangan dulu kangge panitia yang luar biasa. Mugi-mugi sedaya keluarga besar panitia, keluarga besar Jatiyah Mushola An-Nur tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Hadir akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Ketua Fatayat saking anak cabang Plupuh ingkang tansah hormati nuling ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos kepada muslimat Nahdlatul Ulama baik saking keluarga besar PAJ Plupuh napa dene ranting Ngrombo ingkang tansah hormati nuling ingkang kula muliaken. Mugi rencang-rencang Fatayat saking ranting Ngrombo ingkang tansah hormati. Wabil akhos dumateng gerakan pemuda Ansor saking keluarga besar PAJ Kecamatan Plupuh rencang-rencang Banser ingkang tansah hormati nuling ingkang tansah kula muliaken. Wonten sumber dumateng Jatiyah Musida Ibnu IPPN Ikatan Remaja-Remaja Masjid Mushola, keluarga besar saking gerakan pencak silat Pagar Nusa Lampung Setiati. Saking Pagar Nusa ingkang tansah kula banggaken, santriwan-santriwati, jombloan-jomblowati, bakal umpat putri, sing perawan-perawan dan cepat untuk suami, sing cepat-cepat dan cepat terapi, sing rada dan enggal ulih ganti, sing tua-tua moga-moga pada cepat. Sebentar itu rezeki dan enggal tidak haji. Amin Allahumma. Sedaya tamu undangan para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaken ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Dados menungso semangat gayuh barang ingkang manfaat. Wasta'in billah, nek ana masalah jaluk pitulungane kalian Allah Ta'ala. Jur sing paling penting pesen saking Kanjeng Nabi wala ta'jiz. Ojo males, ojo beler, ojo sungkangan, ojo keset. Tapi hari ini kula dugi wonten inggih Ngrombo, Masya Allah. Ternyata Ngrombo dialani bosok. Sebentar, injenengan keprok-keprok iki maksud apa? Aja nyalahke lurahe. Kritis boleh, tapi masyarakat ngeritik harus logis. Napa niku ngeritik ganti logis? Ngeritik boleh, tapi juga ikut kasih solusi. Contoh, kok jalannya memang rusak? Anda boleh bertanya dengan sopan kali Pak Lurah. Pak Lurah, iki dalane kok bosok kemawon, iki dalan desa, dalan kecamatan, dalan kabupaten, dalan provinsi, dalan nasional, apa dalan bayi? Yang kedua, niki margine harus dibangun. Mereka sudah ada dananya atau belum? Jangan-jangan sudah ada dananya tapi untuk BLT dan PKH sementara. Apakah mereka dana yang sudah turun dalamnya wis didandani? Apakah masyarakatnya yang kurang menjaga? Apakah tanahnya yang labil? Ataukah muatannya yang lewat melebihi kapasitas? Atau jalan yang kurang drainase? Anda boleh ngeritik tapi yang logis. Pramila sinoso dalane menika rada rusak, tapi dugi kula wonten ing Ngrombo kalian masyarakat Bulurjo luar biasa semangat Mushola An-Nur. Saya minta tepuk tangan dulu kangge panitia hari ini luar biasa. Sing kersa tepuk tangan utange lunas kabeh. Sing bayar sapa? Utange akeh. Muga rezekine sing barokah. Innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya pada dasarnya manusia ini makhluk ingkang seneng ngeluh.
dalane alus ya sing ngelu, dalane bosok lewih-lewih ngersula, diparingi udan ngersula, diparingi panas yo ngersula. Giliran diparingi udan karo panas boleh ngarani jarene udan kepek ngilo. Sembarangan banget menungso. Panas beter jawah kabeh nikmatipun Gusti Allah. Tumplek-plek rawuh panjenengan sedaya wonten mriki. Antuke ngaos niki persis kowe lagi piknik tamasya. Mergo nggone ngaji niki ning isor wit pelem. Duduknya praktis, bokong yang lemprak, sikile hadis. Sampai belakang saya cek suara dulu, yang belakang sana. Assalamualaikum. Masya Allah, di pojok isor wit pelem. Assalamualaikum. Halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Dora keduman snack? Mula mangkatnya si gasik. Oh, gasik tetap boten keduman snack? Rambut temen iki jam pinten? Gak tau maghrib? Ibu salat bisa napa dereng? Masya Allah. Modele wong rombo. Pengantin niku dijama. Ora iso jenengan iki dudu musafir. Ya wis, nek dereng salat Isya, niki kinten-kinten antuke ngaos rampung cekapan selesai jam berapa? Jam 3. Jam ini? Jam 1. Jam 1 kan subuh. Masya Allah. Kalau minggat jam 9. Mandapnya jam 1 subuh. Tapi ceramah ini ku 5 jam. Allah karim, mungkin jenengan ngundang apa ngontrak? Moga-moga sampai pun acara mboten wonten alangan satu kali pun menapa Allahumma. Bu, ngerombo desane subur, masyarakatnya makmur. Alhamdulillah iso tanam, iso nandur palawija, nandur sayur mayur, nandur kapuk kapas, iso gawe kasur, nandur bako sing apik digawe rokok, sing olo digawe susur, nandur waktu putih, alhamdulillah iso gawe kapur, nandur kacang hijau ya iso gawe. Mula wong wedok ngrombo ayu-ayu soalnya nganggo skincare bedak lan bubur. Mula menungso sing padha gedhe syukur dene dunya akhirat iso makmur Allahumma. Iki zamane pun merdeka. Ngrombo alhamdulillah ya makmur rejo. Soale biyen zamane bakak kum cilik, zamane paceklik. Angger bengi peteng dedet jalanan durung ana lampu listrik, diane sentir cilik terik-terik. Kini dalane si padha jebrit, angger bengi hiburane namung suara jangkrik karo kicik. Anake rolas padha pating krengik, wetenge ngelih padha pating klike. Mangane aris gedang butin gaplek angger kesretan mendelik-mendelik. Bajune karo geni tanpa benik alake gatel mergo kenging penyakit gubit. Ngomong burine ketemu ik niku aku kudu mikir dhisik, Bu. Tak racik niku nembe tak sampeno karo sampean. Pantes bayaranku larang. Resmikan musola diingatkan bahwa niki nikmat ngrombo ken kangge taat lan tobat menika tanah ngrombo boten pareng kanggo gawe maksiat. Mula regane batuk merga ana ilmune, regane lati merga ana zikire, dudu merga ana abang-abang listrik menger-menger kowe. Yo Sartina. Rasa dibusek di saking ngono. Rasa ditutupi stadiate wong wedok seneng dandan. Tapi ternyata regane batuk merga ana ilmune, regane lati merga ana zikire, regane ati merga ana imane dumateng Gusti Allah. Kewan yo duwe rega. Ning regane kewan iki beda-beda. Sapi semakin gemuk badannya, semakin lemu badannya, maka semakin larang regane kuwi sapi. Berarti harganya sapi terletak di dagingnya. Semakin lemu sapine, semakin larang regane. Nanging ana kewan gak duwe daging, larange iso luwih larang ketimbang regane sapi. Contohnya manuk perkutut. Manuk perkutut gak duwe daging, tapi harganya manuk perkutut
iso ngungkuli hargane seekor sapi. Berarti letaknya harga seekor manuk perkutut tidak terletak di dagingnya, tapi terletak di suaranya. Lalu pertanyaannya, di manakah letak regane menungso? Apakah terletak di dagingnya? Kalau harga manusia ternyata dari dagingnya, maka silahkan Anda bersaing karo sapi. Maaf, yang gemuk gak usah tersinggung, yang kurung gak usah berpikir saya body shaming. Karena entah gemuk, entah langsing, entah kuru, entah lemu, entah yang kulitnya putih, yang kulitnya hitam, yang kulitnya sawo matang, yang kulit sawo sawo bosok tenang saja. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Ternyata Allah menika mriksani manusa dudu saking rega derajat pangkate, dudu saking rega bondo dunyane, tapi Allah mriksani manusa saking kualitas iman takwa hati nuraninya dan amal ibadah dumateng Gusti Allah. Maka di zaman sekarang kita ini memberi contoh niku mudah, tapi dadi contoh niku yang susah. Sebab wong pinter durung mesti bener, wong bener yo durung mesti pinter. Tapi untuk sementara waktu teng zaman kita niki tesih rodok mending ora patosok pinter nanging dadi wong bener ketimbang dadi wong pinter nanging keblinger. Tak ulang biar sampean gak bingung muter-muter. Mohon izin, boleh saya sambil berdiri? Pak DPR, Pak Kapolsek, Pak Yai, Pak Daramil, Pak Sekcam, sedaya para masayih kula mohon izin ngapunten saya kalih ngadeg niki non sewu. Nek ngadeg niki ngajine ya tetep sampai jam 1 subuh. Nggih jam 1. Mandhape jam 1 subuh. Wonten kiai ceramah sampai 4 jam. Wonten sinten niku? Mudah-mudahan sampai pun acara boten wonten alangan satunggal pun menapa Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum. Masya Allah. Kono besumur kono bapak-bapak sak sumringah warga ngerombo. Allah karim orang ono sing kemedhek gambar blas. Mulirik mumpuni kabeh. Ya maafkan saya ya Bu, beginilah resikonya dadi wong ayu. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Wong pinter durung mesti bener. Wong bener ya durung mesti pinter. Nanging untuk sementara waktu dan zaman kita sekarang ini tesih rodok mending ora patoso pinter nanging dadi wong bener ketimbang dadi wong pinter nanging keblinger. Maaf nun sewu, wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Pencuri lanang, pencuri wedok wajib tangan keduanya harus dipotong. Maaf nun sewu, namanya pencuri, maling, nyolong, ngutil, nyopet, merampok, mengambil hak orang lain, baik sithik napa meleh kathah, yang namanya nyolong tetap perbuatan dosa. Tapi kok nek ana wong bodoh nyolong, paling-paling nyolong ayam. Wong bodoh nyolong paling ujung-ujungnya pol-pole ya nyolong pitik. Kewenangan tonggo, kewenangan warga dibuki teng masa, laporno polisi, lebokno penjara, dihukum pidana. Sak pol-pole wong bodoh nyolong paling
namung nyolong ayam. Tapi nek ana wong pinter kok keblinger, wong pinter jare ngerti hukum, ngerti agama, bahkan pejabat intelektual. Wong pinter kok sampai nyolong, maka dampaknya rusak negara, bahkan ngancuraken bangsa Indonesia. Bersyukur Anda menjadi orang Rombo. Anda seorang petani, Anda seorang pedagang, Anda kuli bangunan, bahkan tukang rongsok ibaratnya itu bukan pekerjaan nista. Labari sepeda malih. Tukang tandur, tukang matung, tukang ngarit, tukang deres, sampai tukang rongsok ibaratnya itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, ikut singkina makan nista. Masuk loteng desa Rombo, walaupun sudah masuk bulan September, saya melihat pekik semangat warga masyarakat memperingati HUT RI yang ke-77. Gak hanya bendera merah putih yang berkibar, sampai aku mlebet tenggene desa Rombo, aku weruh ana wit pring kowe plastik. Sampai wit jambu melu bae kowe plastik. Diisi banyu sing warnane abang kuning ijo niku. Mlebet tenggene desa Rombo ana wit pring wae plastik, wit jambu wae plastik. Bukan hanya pekik semangatnya, tapi niki ono filosofine. Tasawufnya bahwa ono wit pring kok wae plastik karena kudune ora anggone. Wit pring ki ora ono wae, wit jambu kudune wae jambu, lah kok wae plastik. Bahwa ternyata filosofinya zaman saniki akeh wong ngakune bener nanging nyatane wae ora padha bener. Wit pring wae plastik ngakune Indonesia tapi ngancuraken negara. Wit jambu wae plastik ngakune pejabat negara tapi malah mangan duit negara. Wit jambu wae plastik. Delo-delo keprek koyo lepek idoro. Maka kenapa hari ini panitia Musola An-Nur ngajak masyarakat Rombo ngaji, ngatur jiwa dandani hati dalam rangka meningkatkan kualitas iman takwa kita dumateng Allah Ta'ala. Karena ternyata suatu hal yang sia-sia ketika manusia hanya diciptakan tangkas secara fisiknya tapi nggak punya iman takwa yang kuat. Pramila hari ini bersyukur kita atas nama para sesepuh, para masyayikh kita yang alhamdulillah derek hadir bahkan memperjuangkan tanah Rombo sehingga kula panjenengan ngerti dongane wudu, ngerti lakoni tata cara salat iku kabeh mergo kiai-kiai kita ingkang tenggusul sami derek riyadhah tirakat memperjuangkan Rombo bahkan bangsa Indonesia sampai sak wedang-wedange metu kabeh iki alhamdulillah. Bersembah suwun Fatayatu muslimat siji loro telu papat. Alhamdulillah niki 3 botol 3 gelas anu ken ya wudu napa ken diatus niki. Masyaallah, ini tandanya berarti makmur desa Rombo, mudah-mudahan makmur dunia akhirat Allahumma. Bu, assalamualaikum. Gede syukure kita semua alhamdulillah pinaringan rahmat ngantos dumugi sak menika lebat bulan Safar niki dipun paringi rahmat barokah alhamdulillah. Benten zaman sengien Rombo durung ana yang namanya alat canggih sampai puskesmas niku ora nibani sak kecamatan setunggal puskesmas. Ning ternyata para sesepuh kita niku seneng riyadhah, Pak. Seneng tirakat gentur tapane, wong Rombo berkah kados niki sak menika. Contoh kecil, biyen orang persalinan wong babaran niku namung direwangi karo dukun bayi. Dukun bayi zaman sengin pun dongane ampuh-ampuh. Karena seorang dukun bayi kok sampai orang sholat, dukun bayi sampai orang senang tirakat,
dongane tambar alias dongane gak ampuh. Bayangkan, lo dukun bayi kok ngerewangi seorang ibu hamil babaran persalinan yang ternyata taruhannya nyawa. Maka dukun bayi ini ngucap, ya Allah, iki Bu Sartina harap babaran kok ngedene hamil, ya Allah, tolong ya Allah, paringi wasilah lantaran supaya gini babaraken menika lancar gangsar. Al-Fatihah. Ngucape mawon Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Guyune rasa ngece sampean. Sinau wong biyen ngucape mungele ar-Rahmanir-Rahim. Namanya sesepuh nek ndonga niku asyhadur. Saya ulang. Wong biyen ku nek ndonga asyhadur dongane nyambung kali Gusti Allah. Sebab napa? Wong biyen niku gentur tamane. Seneng tirakat, seneng riyadhah. Uniknya wong biyen ketika lagi babaran, setelah babaran bayi ini babar Al-Fatihah, babar bra. Bayi ini metu sehat selamat, ibu waras alhamdulillah. Jur ibu sing nembe babaran kan dipilih si kunir batu nggih to? Sami ada tetes sing ngaten tanggen kula entah duka teng mriki tes wonten apa mboten. Serangan kok ora apa-apa. Kula namung lagi cerita wong biyen dudu cerita sampean sing ora nganggo. Ya ser ora usah melu ku campur. Melok bayar yo ora. Tapi ngelurun tenaga ya Pak Banser. Terima kasih. Mari balik ya monggo ora apa-apa. Saya sudah bersama Pak Kapolsek sudah bawa pistol malah. Oh, Banser itu luar biasa. Tentara langit, saya minta tepuk tangan dulu dong Pak Banser kita. Mungkin kita proklin sudah balik Pak. Sudah mulai. Ya, terima kasih sudah setia kepada saya. Lanjut. Wong biyen nembe babaran dipilih si kunir batuke. Uniknya sing dipilih si kunir batuke lah kok sing garing dalan bayine. Kaya wis tahu. Kaya mudeng-mudeng kok. Mulai wis mancing oke nyengiti gawe emosi kaya wis tau lho ya apa cerita mati kudu mati besik kan ora ya masa cerita wong babaran kudu meteng dhisik wong biyen nembe babaran dipilih si kunir batu lah kok sing garing dalan bayine. Gak masuk logika, nalar kita gak nyandar, tapi itulah penjabaran dari para pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam dari Belanda. Gak masuk akal, gak masuk logika. Soalnya bambu runcing mengalahkan granat, bambu runcing melawan tank-tank Jepang, itu gak fair, gak seimbang. Tapi nyata nih para pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing kok mampu mengalahkan para penjajah. Artinya rupanya para pahlawan kita tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing dan lain sebagainya. Ternyata para pahlawan kita pakai senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rakaat salat 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, nikulah 17 rakaat senjata yang amat sangat ampuh nyuwun pitulungan dumateng ngarsanipun Allah. Mula pahlawan kita diberkahi rahmat 17 Agustus 45 karena mengamalkan senjata 17 rakaat. Wis keprok maning ora apa-apa ngono. Terima kasih. Dikira ini dikeprok ini ku tekan jam 1 tenanan. Ini bukan kebetulan
kebetulan 17 rakaat njur entuk 17 Agustus. Ini bukan kebetulan, tapi atas dasar rahmat saking ngarsane Gusti Allah. Berarti para pahlawan kita sadar nek dudu rahmate Gusti Allah orang mungkin bambu runcing mengalahkan meriam Belanda. Kalau meriamnya meriam Belina, Pak Wakil Bupati rasa nganggo senjata melawan langsung. Berarti para pahlawan kita sampun paring pirsa, ojo nyepeleke rahmate Gusti Allah. Ana wong nyepeleke rahmate Gusti Allah, diceritakan ana wali umurnya panjang 350 tahun. Dawa apa dawa? Panjang atau panjang? Dawa apa dawa? Dawa apa dawa? Oh siap. Terima kasih Anda sudah menegur saya karena saya orang Cilacap. Kenapa dari tadi saya belum ngomong apa? Ada yang terus terang tadi Pak Banser bisik-bisik. Mumpuni, tolong kalau ceramah diserakin jangan pakai bahasa ngapa. Jadi aku ngerti orang nanti diwarai aku pinter kok. Orang pinter diundang tekan kene. Ini kok bahasa sih ngomong. Kayak percaya nih. Bentene bahasa Cilacap kali bahasa nipun panjenengan niku teng bahasa kesane. Nek wong Cilacap niku basa sak dina-dinane ngapak rada kasar ngapunten. Tapi nek basa halus nggih sami kali panjenengan sedanten. Pak Banser bedak-bedak jenengan diskriminasi. Ya aku manut bae. Aku ning Cilacap diomong karo wong Cilacap. Mumpuni nek ngajine wenten nganggo bahasa ngapak. Kok sampeyan orang bangga karo wong ngapak ngono. Akhirnya sana sini saya itu disalahkan di suara popola untuk bayi jomblo tahan banting aku. Dawa apa dawa? Dawa apa dawa? Wong Cilacap iki nek gawe wedang kopi ora ono sing nganggo gula. Kanggene gula. Wong Cilacap gawe omah ra nganggo botol. Kanggone botol. Masak pun orang nganggo lemok. Nganggone lemok. Ya diserahkan ngendika kan belakangnya pakai O. Nek Cilacap belakangnya pakai A. Dan terus nek cara Cilacap kentang, cara Sragen kentong. Kentang Sragen akos-akos. Nanti nek cara Cilacap kontang, cara mriki untung reme pakem. Murbau desi kenceng. Ana seorang wali Allah umurnya panjang 350 tahun. Anu Pak Wabu, kacangnya tidak ada nunggu teman. Aku nggih Pak Wabu. Jadi nggak enak nih. Dahar malah diledeki ngapunten nggih Pak Wabu. Kita rasa kurang Pak Wabu. Kotak binatang Pak Sekcam mboten apa-apa. Maafkan saya Pak Wabuk yang cincinnya saya keong-keong. Coba dong ece. Ini cincinnya ali-ali Pak Wabuk. Orang isine. Nek ali-ali Pak Wabuk nyetok bis mandek. Ya salah paham kurang kebong. Pak Wabuk. Lalu saya Pak Haji, mari Pak Wabuk dipun paringi yuswa sampai 350 tahun kersa napa mboten. Pak Wabuk melambaikan tangan, wegahan. Longko kancane. Leres longko kancane Bu. 350 tahun urip telit-telit dhewean. Tapi niki kang kula ceritakan seorang waliullah umurnya panjang 350 tahun. Dihabiskan hanya untuk sholat ibadah mangan turu, sholat ibadah mangan turu tok dino-dino. Tanggane sakit dhek ora gelem tile. Ana tanggane hajatan dhek diundang ora kondangan. Ana kerja bakti ora gelem melu, sampai ora wudu plus ora ngopi meneh. Mriki wonten bapak-bapak sing ora wudu, ora ngopi wonten. Wonten? Waliullah. Panjang umurnya 350
350 tahun niku seorang wali. Tapi barang umurnya sudah 350 tahun jebule yo tetap mati. Saprene ora punya meneh. Karena gak mengat meneh dheweke tenggene akhirat dengan bangganya melenggangkan kakinya dia hendak masuk tenggene swarga, ternyata disetop dan Gusti Allah. Stop, Kang Sarmin. Iki mboten nonton kan sing asmane Mas Sarmin? Bukan? Maaf, ini Sarmin bukan sembarang Sarmin. Ini yang saya ceritakan adalah Sarmin Waliullah, bukan Sarmin Bulurjo ya. Sorry, maaf. Stop, Kang Sarmin, kata Gusti Allah. Awakmu pede banget mlebu swarga ora pamit karo aku. Iki ana aku sing duwe swarga. Apa kata Kang Sarmin? Nggih Gusti. Ngapunten. Kula niki langsung cepet-cepet mlebu swarga mergo wis gak sabar kepengin ketemu Idodari Gusti. Oh, ya ra apa-apa. Nek awakmu arep mlebu swarga ketemu Idodari, lunga arep takon. Awakmu pede mlebu swarga ki sangumu apa? Lho, Gusti, kok mami dadak takon sangu? Saya ini ibadah 350 tahun. Sholat gak pernah ketinggalan. Sholat sunnah adalah hobi saya. Jangankan sholat sunnah, poso Ramadan gak pernah bolong. Puasa sunnah niku hobi kebiasaan niku lho. Jangankan Tasu'a, jangankan Asyura, jangankan poso Ayyamul Bid, kula niki poso Senin Kamis, poso Daud niku hobi niku lho. Maca Quran dina-dina sampe lambene kula meniren. Zikir sampe lambene kula ngelungko. Ini ganjaran saya atas nama pahala ingkang sampun tumpuk dinumpuk, kula berhak untuk mlebu swarga jenengan Gusti. Begitu kata Kang Sarmin. Apa jawabannya Gusti Allah? Oh, jadi anak mengibadah kerman hitung-hitungan keraku. Oke lah kalau begitu Kang Sarmin. Jibril, ambil kalkulator. Tapi ini akhirat ya orang no kalkulator. Ini kan supaya ceritanya cetok dan bisa dicerna dengan baik. Jadi saya gambarkan malaikat Jibril ngambil kalkulator. Oh jadi sedekah Dawuh Gusti. Malaikat Jibril mundut kalkulator. Anu Gusti menika kalkulatornya badhe kangge napa? Wih, jarene Kang Sarmin ibadah 350 tahun. Coba hitung 350 tahun tenanan apa ora kuning ibadah? Anu Gusti, cara ngitungnya dos pundi? Congkel moto sebelah tengene Kang Sarmin. Hah? Anu dicongkel? Congkel. Berarti congkel netro sebelah kanannya Kang Sarmin ditimbang dengan ibadahnya 350 tahun. Timbang punya timbang, ternyata lebih berat mata sebelah kanannya Kang Sarmin. Artinya apa? Gusti Allah negur kali kita sedanten. Menungso, Kang Sarmin deloken. Apa dikirane awakmu nek ora tepe rahmat umurmu iso nganti 350 tahun? Dikirane awakmu nek ora tepe sehat iso lakoni salat? Ujar-ujarmu nek awakmu ora tepe rahmat iso lakoni ibadah? Dikirane awakmu nek ora tepe entut iso lakoni sujud? Jangan salah bu, entut ketoke sepele. Tapi entut pun adalah salah satu bentuk rahmate Gusti Allah. Lho, jenengan ra iso ngentut 3 dina mawon. Kelonya rumah sakit kanggo jagan-jaganan ngomong. Iku entut ketoke sepele mawon rahmate Allah. Ana kewan luwih sepele saka rahmat bentuk entut. Tengu. Sebentar, di sini paham tengu apa mboten? Pirsa tengu mboten? Ngertos tengu mboten? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu.